Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggihan malih kalih kula, Anisa Fatikatun Najah, ingkang badhe ngaturaken babagan wewaler. Sumangga dipirsani wewaler punika. Ing bab puniki kita mbahas bab wewaler. Wewaler kuwi isine pitutur luhur sing bisa awujud ujaran, panyuruhe utawa larangan. A. Kawara wacan eksposisi. Setunggal wacan teks eksposisi yaiku wacan sing kagungan kanggo njlentrehake lelaku utawi urut-urutan ing sawijining kegiatan lan proses dumadine sawijining peristiwa. Kalih ciri teks eksposisi yaiku ngemot gagasan utama. 3. Struktur teks eksposisi yaiku setunggal tesis, kalih argumentasi, 3. Penegasan ulang utawi tututan. B. Wewaler. Wewaler kalebu budaya Jawa awujud lisan. Wewaler yaiku unuk-unuk kang isine larangan utawi pepacu nindakake sawijining tumindak amarga tumindak iku dianggep ora becik tindakane. Tunggal gegayutan karo kadonyan. Aja seneng mamerke bondo. Kalih kebangsaan. Aja mung kepingin menangi dhewe. 3. Keluarga. Aja mung rumangsa bisa nanging ora rumangsa. Sekawan kerohanian. Aja sira ngajat pinyandeling liyan. Gangsal panguripan manungsa. Aja lali marang kebecekaning liyan. 6. Gegayutan karo Gusti Pangeran. Aja disiki kersane Gusti. C. Jenising tembung. Nalika nulis teks eksposisi ana saperangan jenising tembung kang kudu dimangerteni supaya karangane bisa apik lan nduweni bobot. Setunggal tembung sesulih. Tembung kang dadi sesulih utawi gantine samubarang. A. Tembung sesulih panutup pitakon. Tembung sesulih prusa. Tembung sesulih garba. Kalih tembung katrangan. Tembung kang nerangake tembung kriya utawa kahanan. 3. Tembung wilangan. Tembung kang mratelakake cacah. Sekawan tembung kriya. Tembung kang mratelakake solabawa utawi tandang gawe. Tembung kriya uga bisa ngemu teges lumakuning kahanan. Kaping gangsal tembung sifat utawi kahanan. Tembung kang mratelakake kahanan utawi sifat samubarang. 6. Tembung antar-antar. Tembung kang mratelakake panggonan utawi dunung. 7. Tembung pangandeng. Tembung kang ngiket utawi pangandengake tembung siji lan sijine utawi ukara siji lan sijine. 8. Tembung aran. Tembung kang nuduhake jeneng utawi aran sawijining barang lan apa wae kang dianggep barang. Tembung aran bisa dadi jejer lan lesan. Tembung aran ora owah senajan gunggunge barang luwih saka siji. D. Nulis teks eksposisi. Tunggal nentokake tema. Kalih nentokake ancas penulisan. 3. Nentokake bahan tulisan. Sekawan nggawe cengkorong karangan. Gangsal ngurutake. 6. Menehi tututan. 7. Nyunting. E. Jenise teks eksposisi. Tunggal miturut papan panggonan ukara baku. A. Paragraf deduktif lan B. Paragraf induktif. Kaping kalih miturut pola panggrebakan. A. Paragraf eksposisi definisi. B. Paragraf eksposisi proses. C. Paragraf eksposisi klarifikasi. D. Paragraf eksposisi ilustrasi. E. Paragraf eksposisi pertentangan. F. Paragraf eksposisi perbandingan. F.
Pitutur luhur sakjroning wewaler. Pitutur luhur yaiku ajaran utawa amanat sing kekandhut ing sakjroning teks wacan. Sakjroné teks wewaler ngemot isi sing ora kalebu nalar, ananging menawa didudah mumpangat wewaler kuwi nyatakan becik kanggo panguripan padinèn. G. Nanggepi teks wewaler. Karya sastra utawa teks kang dianggit déning penganggit ngandhani ancas supaya bisa ditanggepi. Tanggepan kasebut manéka werna, bisa awujud pitakon, pasarujukan, saran lan kritik sarta rasa simpati. Tanggepan kasebut bisa asipat positif lan negatif, jumbuh kaliyan pribadi pamaca. Tuladha positif kita kudu semangat anggone ngibadah marang Gusti. Tuladha negatif rasakna kapok mukapan saleh wonten muni kaya manuk parkit kena bulut. Sampun cekap semanten mbok bilih wonten kirang lan luwihipun katuran kula pun aturi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.